Oh. Is ngene iki, pak ceceri, lah terus, janikan gurih ini ya. Kiseng pesta rasak ini, orang jari ini sampen-sampen, ini jari ini mbak no. Timpun ini ngetut nih, gusti alah ini, diam gampang ngangel-ngangel. Gampang ini pietekan no, ngonowi. Ini mbak, ambil ini. Orang aturan diaturan. ayo, salah-salah -salah no. Jadi gak harus madu prono kurang ini. Tidak. Sa isamu ini ngajong isa ateraken nikuan mungkin menawi sambung papundhut ngeten niku lho Mbah. Terose gurune kula riyen wiwit alit nikuan koweh sampe nek mati ana siksa kubur niku lho ampun ageng niku angen-angen nok ya tara. Alah digobloki. Kiai kaji utad sing bengok-bengok mbiyen teng <tuh> swarga ngeten-ngeten koyo wis tau didal. Ceritane koyo iya ya. Tapi ya bener lho. Kandungane mudah-mudahan diterima di sisinya ini ya. Dane Gusti Allah njengglek ngene lho. Terus kita ini diterima di sisinya selamanya. Ya, iki kan tentang mati karo mati tuntunan Arab ya, Lek. Okay. Le Bali tuntunane wong Jawa Bali. Oh, wow, Bali. Ya berhubung aku kowe wis wujud raga lan sukma iki ya, Lek. Jenenge lek teko titi jenenge ninggal. Ya. ninggale wong Jawa ninggal raga okay. mati rasa roh langgeng, tan kenane ngwah mangkane kena dengan adanya sampai punya kepercayaan dibakar ke, mempercepat proses hmm. okay. maksudnya sing teko bumi balik nang bumi sing geni balik nang geni banyu nang balik nang banyu angin kembali ke angin mempercepat sempurna saiki so, nuju nang langgeng abadi gak semudah kuwi lho nek langgeng abadi niku kan ketempelan reget maleh men lah iya kan kagae nang, nang surga wong nang e, surga wong arab nang surga lek wong jowo nang langgeng abadi. Kan merwanan jati. Ngis. Wah akeh nah. ya kuwi mau anu sawi diarani pohong yoleh leleh telo yoleh, lah, nih, hmm. leluhur, dusor, ya leleh ngono kuwi lah. Berarti lak kados Mbah Saeno ngene iki lak namung roh leluhur sing tasik gadah dosa riyen. Lah ya jelas. Mangkane ngene ya lere, aku kowe nang alam rame mangkane kang wujud sampurnano. Jadi diberi kesempatan untuk bener kan itu. Tuntun-tunture etune -tun -tun luarane Mbahno kan kan tujuannya nuju bener to. Ora kebeneran lho ya. Jadi siapapun kalau masih mencari kebenaran kuwi dadi salah. Kalau udah cara anut temu bener ya tinggal mengikuti le. lek di lek digolei berarti menduakan Gusti Allah Maka Mbak No punya kepercayaan sak lumai bumi kurping langit yang benar cuma satu diarani Gusti Allah ya monggo sang yang widi monggo Tuhan monggo persis ajaran Bung Karno yang Maha Esa kan hmm. Ya memang ini, kalau menciptakan kita tentang Pancasila ini ya, hebat, dui. orang hebat. Bukar, no? Ya yes, semua, siapa yang nyatakan Pancasila ini, mau. Hebatnya pripun, Pak? Hebatnya kan ini, dari pawasan ini, no. Ya siapa saja, ya. Kalau pejabat-pejabat, penting wong pinter-pinter, ngomong ini Pancasila, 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 Ngon kan? Kau kan gur ngomong ini? Ya pinter lah gue ngomong nih. Jadi pancasila itu seharusnya termasuk pie ya diamati, dihayati. Pancasila lagi sing pie iya, to, oleh ketuhanan sing ini, kemanusiaan sing ini kan wi. Iya. Tapi gue ragu kur diomong nih toh. Makanya aku nganti tahu nangarpe Gatot Normantio. Zaman ini oke yo ya, Mbah no. Jakarta? Oh, oh. Lha, <laughs> jenderal Hasan kan termasuk Ajudani Gadot yo Marani Mbah Noh. Nah, Mbah Noh, jadinya kok jenderal-jenderal, toh. Lho lah orang-orang itu, saya ini nggak apa jenderal papat aktif. <laughs> Lho aku ya nggak urus, aku nggak golei ya. Mbah Noh kan anak kan digolei. ke Jakarta, Pak? Mm hmm hmm. Di pun, Pak? Ya, nalik kan, sing intinya menyelamatkan Jokowi, ya. Mm -hmm. Loh, aku kan, lhoh, lah sing gua bedil pilih, orang Jokowi, nulih cita-cita selamat, ya selamat, toh. Kan, zamannya di, di kan, nilik, toh, ya. Hmm. Di muni okay. so, di Kepung, ya, kore? Iya, gitu. Iya. Tiang putih-putih nih kok, gitu. Ya, sekarang Ya saya ingin ini ya lima Saya tidak percaya kalau Quran tu Lek, Gimana tak terus nih babakan sing titut nimbah no kiai sepuh ya li. Lek, kiai sepuh ki ajaran kitab jenenge Quran ane Lek, Sing jopo kitab sing jero tuntunane makanya Quran ini lek coro hitungan lek siji harus siji luruh ngono lho le saiki arep ngomong ne luruh, dadak uh mau pitung turun nganti ruwet ke belah seringgitan niate roh apa ora lek siji harus siji ki meluru contone arep ngomong nih Gusti Allah dadak munyer-munyer rono-rono leruh apa ora Lha aku nganti lek kengkresen banget lho. Lek pol ya ora Lek kepengin cetuk Gusti Allah ayo tak jejeri. Kuwi pol hmm. Enggak iso wis ngene iki. Mbak jejeri. Lah terus jani kan ini ngene ya. Ki okay. wis tak rasakne ya ora jarene sampean-sampean lho. Iki jarene Mbakno. imboning ngetutne Gusti Allah iki gampang gampang ngeling-ngeling. Gampangne piye tekanono ngono kuwi. Dipun di aturan. Wis yes, ayo lek salah salahno. Dadi gak arus madhep rono kurang ini. tidak. Saisanmu ning aja ngisak-ngisakne. Nggih nggih lak nggih nggih. nganu iki kudu diwiwir le. Mbahno kata-katane sakandene salah-salahno. Nggih. Okay. Tapi kudu iso mbetne lek ora iso mbetne aja nyalane. Nggih. Mboten ngono iso ngatur ya sing wis wujut iki. Contone kiyaine ngongkon nang santrine, "Ayo nembah Gusti Allah madhepe rono." Lek kanggene Gusti Allah, gak ngangge aturan. Maduk ngulon yo oleh wong um, mbane oleh mbok tekoki tentang Gusti Allah yo ya, nganggelmu ngawur we eh, bener le. Eh. Ayo tekono Gusti Allah nggih ndi Mbah. Tepundi? Nggih yo ya bener, nggih kidul yo ya bener, nggih etan yo ya bener, nggih kulon yo ya bener. Oh abar bola Eh. Tentunya niki mboten enten sing mboten Gusti Allah. Iya. Hmm. So, Allah wujud, ya? oh Allah sing wujud. Nah nek mpun ngeten kan cetol Mbah. Mm -hmm. oh, Heeh. Sing dimaksud Allahu Akbar oh iya pantes Allahu Akbar Ya nanging nek enek ya Le enek sing pini sepo. Enek unene-unene unen, kongkon golek i kayu gung susu yang angin ta krunggak kowe. Nggih nate. kangkung. Uh, Tapake kuntul melayang ngono uh, ya. Lah terus digegambarane kayu gung susu yang angin ini dedheke menungso urip ki Le. Dingge susu yang angin sing mlebu arometu temune kan Yusung. Galih kangkung ora enek critane kangkung iki mesti bolong. Kuwi ya Suwung. Lah terus tapake kuntul ngayang kuwi, perumpamane kaya dene swarane manungsa sak donya ngi kuntul ngayang. Pripun maksude? Lah mbahno mulai iki mau endi telake? Nyuwara sak menom bani. Oh, iya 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 Yo kontol layang kok ndoleki tilake. Lah kok pinter men kowe. Kulo perjalanan tuwuhbih ngoten niku. Alhamdulillah saged kepage njenengan. Saiki ngelek sampean ora ngakoni berarti sampean ngabusi, ya. Nggih, wis tukang muter-muter ana-ana termasuk nemoni sesepuh ini sepuh. tapi belum ada menemukan sing suarane kaya mbasaena iki. lek bah, nanti impun Mbah kowe ngapusi leres Mbah terus tapi iya dicata-katane apa yang diwiwirkan Mbahno nggih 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 jeito aja sing muluk-muluk cepet ndang ditrima ngene <tuk> <We, tuk> wis kuwi ana cara kok mulai pucuk jempolan sikit nganti rambut uh. rasa-rasaku kabeh mangkane ora beda ora padha sing ora beda ora padhae ngunine menungso lha omonge menungso padha ta sing ora beda bahasane, sing Arab ngono kae, sing Jawa ngono kae, sing Inggris ngono kae. Lah kui nah, mulai yes, ini, betul -betul, betul, apa -apa, ya wis benek petol gak apa-apa ya. Nggih, motor napa-napa. Lah mulai jaman Jawa Dipa nggawa aksara Jawa le. Terus maju 500 tahun, zaman Ramayana nggawa aksara Cina. Jaman Boroto itu tidak aksara uh, latin. Jaman bronto nggawa aksara Arab. corot cara yang lahir ini ya Jawa, Cina, Arab, uh, Latin, Arab. Jawa, Cina, Latin, Arab. Uh, uh, Arab itu orang anak itu ragel. Oh. Beti. Orang-orang yang ragel biasanya berbicara Rangge, Pak. Jawa sepuh piyambak tapi saat ini Jawa malah minder, Pak. Maka ini kan kira-kira... kan anak-anak walaik-walaik yang zaman di tenono. Ilahi Cina, Londo, Kari, Sebaru. Saat wong Jawa, Kari, Sebaru. Hmm. Enggak ngerti, Nek. Aku penjahat parah, Lah, iya aku kan iya guru nenek-nenek ini bakalnya tegok titiwan, Ci. anak bakal tegok wong Melaku, Wak. Ini kan dereng, berarti. Urang, kan. Ya, tapi ya rasu yang mana. Hmm. Enek to kan munine Cip langgar buyar, masjid korat-karit bareng ngono aku ya gur-gurungu-gurungu kok. <tip> Mulai aku gak ngriwati kuwi, tapi kenyataane gak para. Iya para. Nggih. Okay. Lire mejite korat-karit bukan mesjidnya, tatanane eneke korone aku kuwi morat-marit. Lah terakhir aku di YouTube iki ditetoki tentang korona, Heeh, santrine. <tip> <tip> lah corona mau tak gambane Kurunai kaya dini suwung sing sejati ningono, tanpo hambedani tan kenoki dongkobo. Kwi fenomena alam. Tembung suwung sejati ningono nyatane. Kan senajan orang ketoro kan percaya, mbah noy percaya like oleh kurunai enek kok. Nah, Kwi tembung suwung sejati ningono. Terus saiki tanpa hambedani. Contoh. sing nang Indonesia, sing nang Jepang, sing nang Cina, sing nang negara Amerika, kan padha ya Le. Dadine ora ana sing nang Indonesia abang, Cina ne ijo, kan gak ya. Mangkane padha tanpa hambedani. Terus tan kena kinoyong apa? Dadine ora kena oh corona iki bentuke ngene. Ya ora isa to didelok di, ora ketara suwung sejatine ngono kok. bisa tidak bisa diraba tidak bisa dipandang kira-kira ketara sing duwe bedil bele tembak deter lah corona iki mau tumpratno wong perang brantayuda iki ya le diarani sekti tanpa aji ngeluruk tanpa bolo, menang tanpa ngasorake ya corona iki lha itu kan kuatane lha Jon ya nyatane ya ngono kok e kerjanya kan gini li kan, yakin sangking ya salai Syekh Subaqir Jadi menalik ke agama Islam, arpe masuk nang tanah Pulau Jawa ya, kan sing ditemoni kan Ismau Yajati. Hmm. Padahal dulu itu udah ada agama Hindu dan Buddha, Nah, kesepakatan sing diarani sabda iki omong-omongan. Eh?